Nuwun kawula nuwun katur dumateng para kadang pamirsa budaya adicara kaseges awates katur dumateng panjenipun Bapa Kadus dusun Bawangan ingkang saperlu badhe atur pangandikan punapa ingkang dados sedya wontenipun adicara pagelaran pentasane wonten ing dalu punika. Pramila katur dumateng panjenengan Bapak Kadus kawula suwun jengkar saking pati palenggalan tumuju wonten ing sasana wara sumangga. Nggih, sepeda malih katur dumateng panjenengan Bapak Kadus kasuwun jengkar saking panti palenggalan tumuju wonten ing sasana wara ingkang saperlu badhe atur pangandikan menggah wigatos ing sedya adicara pagelaran pentas seni wonten ing dalu punika. Matur nuwun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun para sesepuh bini sepuh ingkang tukina bekten, para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang minangka dados pandam panduming kawula dasih ingkang tupantes sinudarsana dalasan para pandemen seni wonten ing dalu menika ingkang kula tresnani langkung-langkung grup kesenian saking Gadung ingkang kula hormati dalasan putra-putra putri seni saking dusun Bawangan ingkang kula tresnani. Kepareng kula gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe colan sekeca mresani anging kedah kula aturaken bilih dalu menika warga Bawangan khususipun lingkup sekitar RT 6 7 8 ingkang raos utawi rasan-rasan menawi sasi suro badhe hilir kesenian ebek saking Gadung. Bilih panci biasanipun mekaten kleres wonten ing wulan-wulan menika nembe rame utawi nembe akrab kalian Desa Gantang. Wit saking seni Bawangan wonten ing Dusun Tomari lajeng wingi Jayan wonten Bawangan sakmenika Dusun Gadung wonten Bawangan ugi. Bilih kanthi silaturahmi seni saking Desa Gantang kalian Desa Kapuan khususipun Bawangan saged ngraketaken anggenipun sami kekadangan. Wonten ing dalu menika kaleres sasi Sura utawi tahun baru Sura nek wong Jawa Sura menika ora entuk napa-napa, ora entuk mantu, ora entuk ngawontenaken kegiatan ingkang intinipun seneng-seneng. Nanging kudi kagem bapak-bapak menika nggih supados dipun gatosaken kagem ibu-ibu menika remen amargi napa menawi wonten suami utawi bapak-bapak ingkang kagungan garwa kersa mundhutaken emas ing wulan Sura rejekine bakal lancar ing taun iki. Mila saking menika monggo lomba-lomba dipun tumbasaken emas garwane sing ageng.
Kanthi menika wonten ing dalu menika warga RT 7 lan lingkunganipun ngawontenaken grebeg suran. Mila saking menika ngawontenaken grebeg suran menika ing pengangkah mugi sakmangke warga RT 7 8 6 menika tansah pikantuk rejeki ingkang banyu mili wonten ing taun menika lajeng dipun paringi slamet samudayanipun sehingga keluarga wonten ing lingkup RT 7 8 ugi 6 menika sakmangke saged ayem tentrem khususipun RT 6 7 8 lajeng umumipun wonten dusun Balangan. Bepilih kanthi ngawontenaken kegiatan utawi grebeg sura menika ing pengajap warga Balangan supados sakmangke langkung raket, langkung kompak amargi kanthi wontenipun seni menika niat ngumpulaken lare-lare utawi paneman supados asring kepanggih utawi asring ketemu. Mbok bilih sedaya ingkang dipun wontenaken wonten wekdal dalu menika kathah kekirangan khususipun anggenipun nanggapi warga seni saking Gadung kathah kekirangan saestu keluarga Bawangan nyuwun agunging samudra paksami lan ugi matur nuwun sanget sampun nglonggaraken wekdal kagem nuruti Pak Tarik niki ebek Gadung. Bilih kanthi wontenipun ebek Gadung nika saestu beto berkah kagem warga masyarakat Bawangan umumipun sedaya ingkang rawuh wonten papan menika. Bilih mekaten ingkang saged kula aturaken sepindah malih mederek keyakinan Jawa sinten sing wonten wulan sura numbasaken emas kagem garwanipun menika rezekinipun bakal lancar setunggal tahun. Mekaten kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun, matur dumateng panjenenganipun Bapak Kadus ingkang sampun kersa atur pangandikan wonten inggih makayutan adicara wonten ing dalu punika. Baik, hadirin penonton semuanya, kembali saatnya kita bareng-bareng dari teman-teman Turonggo Krido Budaya tunjukkan pesona. Kula ngaturaken sugeng pambagya dumateng para mriksani bilih wonten lepat kula nyuwun agung ing pangaksami. Kula asal larin desa kirang sangetata krami taat tapno bendhe pangramen kendang abonang pinampian keempul gong muni nyoma ngongkong.
Yo. Jombret kempong mungkung kendari hal ketipung imbal penang loro terendro kelompret belok jalan kebang nyongkang maraing ikel macan mangap mekap tucang kanong akia tiba cocok kagungan deok anggawe suka gambiro ora panjari teng turangga ede rakatak cuaca ayo Yo. Ricikum ricike mise wis teko sadelo maneng bapake wis teko nyong kaget aduh rikambatan apa bungkus batak iku isin apa kantut kumrekut lampahe kang beksa angeksi budi gelar budaya Jawa prakanca kangko keprayit cedak ing budaya Jawa Iku mau yen sore oke Ponorogo jarane rambut timbal jolahe sajan jogal apa waro emobang ikat klambine ireng surah uri saya rame bako-bako jaranane nganti gembira atine yo ayo ae
Keci mas keci manila prayogane tumrap para muda besok dadi mas wong kang dipercaya sing becik dianggo dikuang barang sing ala oh ing kayune ukir-ukiran oh ing wong ayu dadi pikiran kejar itu kelompok belajar yang memberantas tiga macam buta yang pertama aksara dan angka kedua bahasa ketiga pendidikan dasar oh ing nomor KS 50 oh ing itu instruksi gubernur oh ing nomor KS 50 oh ing itu instruksi gubernur oh ya lamun sira anggap guru kaki amin ya manungsa kang nyata ingkang becik kang ibadang lawan rangi syukur elewong topo ingkang wusan unggul tahan mikir paweng liyan iku pandang sira puranana kaki saratane kawruh ana slompret kempul ngumpul kandang rea katipung imbal ponang loro sasretro slompret belok jalan depang nyoklang marae ikan macan mangap megap bocah kantong antian ibra cocok kagungan reak anggawe suka gembira nulat jolaku utama tumrape wong tanah jawi
Ajiku si jarana goya Son pamake segara bisa akleng Tumama gunung cukruk Ajaramu Yeah. Ajiku si jarana Sun pamake segara bisa akleng Tumama gunung cukruk Ajarmu Krana Sewandana raja muda ing Wanaraga siyaka ing yuda nglawan raja Rai Singa ngasta pusakane raja Kyai Samandiman Rapa sing prang puput singa parang asroban yo hae sarwa ireng sandangane yo hae saya tentrem sekarane iku sejarahe crita reok ing Ponorogo gambar kemenange Sang Prabu Klana Sewandana dicipta wis suwe seni reok Ponorogo sikralan gembira nandhakake menang yuda ayo
Yuk. Alon. Yuk. Janang kula lali ojo lali niki sule kula ojo dianggap sepele najan mboten melu among ati tasago deli dadi lara kala sadirintaan dalu ketok kewala ngati-ati besok kapan bakal bali baca kula salon yo awas yo ya oh ya yo pamintaku anto tronto tansar rontongan ing sarina saka ngene datan kenggang yo awas yo on yo ya oi gegarane wong akrame tutup bondo tuturupa among ati
yo. Iya. Oh ya, ya. Oh ya, oh ya. Alon, ayo. Oh ya. Ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya, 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 ya. Oh ya. Wih, hahaha. E O A E O A E O A. Iya, yo. Mas, yo. Mas, Alon, yo. Mas, yo. Jos. Yuk, mana tepuk tangan buat Turonggo Krido Budoyo di season yang pertama. Baik, hadirin penonton semuanya, Bapak Ibu Kamas Mbak Yu, habis penampilan dari Turonggo Krido Budoyo, tentunya